FYP-ne Mbak Metane urung. Tapi alhamdulillah wis monet, Mbak. Tapi durung iso dicicil. Iya. Penontonnya Mbak sing masih ratusan. Belum ribuan, Mbak. Edisi curhat sampean gak ketok nang tokono. Nek tokone ketok, sampean kok mlebu YouTube. Lagi awalan, Mbak. Sabar. Sudah 3 tahun, Mbak. Sudah 3 tahun. Iya. Lumayan ini. Ya. Yo ditelateni ae. Ditelateni sabar engko dadi. Yo, nek dadi yo alhamdulillah, Mbak. Nek gak dadi yo golek dhewe, Mbak. Wis bendino iki, Mbak. Edisi curhat iki, Mbak. Gak kenal kok curhat ya, Mbak? Enggak apa-apa ya, Mbak. Sing saling kenal. Sapa ora kesasar maro jape ya, Mbak? Nah, itu. Jape kan durung ngono, Mbak. Sampe dodol lah. Mama. Lah, omahe sampean ado marai yo. Oh, tak ideri yo kadoen klarisen yo malah gak wani muleh. Adoh ora-ora. Adoh lor adoh kidul. Lah wong wedok adoh lor adoh kidul dicegat kono malah. Njaluk tulung sapa? Nek wong lanang ngono gak apa-apa, Mbak. Kita tunggal seneng pasar itu. Yo, bener. Betul. Pak Robert 83. Iya, cerewet ya, Mbak, bakule. Sing lanang meneng nek. Sing lanang meneng kok, sing wedok cerewet ya lah. Lengganan paling sampean. Agak mau pasar Las. Yo, lengganan paling. Gak tuku gak itu. Gak marem. Gak marem. Lah piye? Ono sing kurang gak tuku. Lah piye? Nek gak tuku ya diarep-arep kok kan tuku. Kan beda, di rumahnya Pak Robert kan dapat 10, di sini kan dapat 8. Marai di dalam, gak di luar lah piye. Mungkin mau masuk bayar ya, Mbak. Tapi ketoke sampean gak tok YouTube-e bojoku ketoke. Gak ono ketoke. Nah ono ya wis tak tenger sampean. Ah niku tak pesen sik kok, Mbak. Iya. Terus tinggal mrene. Tanggal mlebu. Amit. Lah kan niku ngantrine wakil ya. Iya. Pesen sik. Iya. Tapi nek sampean mlebu YouTube yo aku ngerti. Dikene Mbak mlebu YouTube, Mbak. Ah, Mbak. Malah mau Mbak. Penonton bakule. Pembeline isin. Pelanggannya Pak Robert 83. Di sini jualan yang Pantai Indah Layur. Penonton kalau datang ke Pantai Indah Layur, mampir ke sostelnya Mbak Kepo. Dijamin rasa telur. Mantul. Ya. Sing tumbas ora gelem nyedak. Jadi gak ketok delik nonton. Gak apa-apa, wong wedok ceriwis enak. Gak ceriwis meneng ya bahaya, Mbak. Wong Jape. Tanggane gak ada dijak tah wong Jape. Dadi liburan kok, Mbak. Ya. Mana gak dino Minggu iku. Belum ting-ting ya. Minggu malah luber ndek mingguwe luber kok. Rame kan. Apa? Luar biasa. Apa meneh liburan? Iya, liburan sekolah, liburan pabrik walah. Full. Nek iki liburan biasa iki, Mbak. Liburan sekolah lah mboke nek gak kaya. Ya iya padha ae. Sapa sing ngejak? Lah nggih. Ya nek minggu kan pabrik, Mbak. Mbok sing swasta iki ya. gak sing swasta. Pengangguran ya ora mungkin, Mbak. Swasta. Lah pengangguran terus dolanan tak iso. Ya iso, Mbak. Bapake sing kon golek duit. Lah nggih. Nek aku pengangguran malah poso, Mbak. Turu. Saestu, Mbak, poso saulan. Gak buka, Mbak. Gak. Turu, Mbak. Gak tahu aku. Masak kue rena loro, Mbak. Esuk masak dhewe, sore masak dhewe, sapa sing masak iku? Wis tutup total, Mbak. Iya, tutup total. Bojoku ya nelaten tok pasar tok, kadang ngono, kadang ora. Hari poso jenenge iku poso. Nek hari biasa ya kena dicagerno. Ya 11 wulan nek Mbak dijikok. Ngono ku langsung bodho, langsung dur, Mbak. Bar takbiran langsung golek duit, Mbak. Ora mikiri mudik. Mudike dipending sik. Lah mudik ndi, Mbak? Lamongan, Mbak. Oh, Lamongan sing sampean. Oh. Nek sampean asli? Asli Gedung Mulya. Gedung Mulya. 21 tahun sampean ini, Mbak. Mbak. Tahun awal. Tahu, Mbak.
Iki prainan lho, Mbak. Oh, nek sekolah Saiki iku. iya, saiki alwada gak kena dicagerno, Mbak. Lah kulo wakih. Oh, iki Yo, tanggami kulo sing laris yo cilor. Mbok napane lu waris ora karuan. Cilor tusuk iku lho. Sampai nak roh paling Sampean iku paute alwada anak mah. Mboten. Lah ndi? Iku lagi arep mau to, Mbak? Ape tok alwada iki? Aduh kok nang iki, Alhidayat. Alhidayat. Nah, Alhidayat kono bakule. Gak apa-apa lah. Alwadah mau mulai entok tok. Sausnya 2 apa 1, Mbak? Karep satu wis apa-apa. Sak pira, Mbak? Ya sudah. Sak meneh. Alwada ya. Mulak. Nek esuk tok. Barusan kan udah beli es kan. Beli lagi. Pilek kamu nah. Beli lagi ya. Enak Udah ya, pilek seger. Orang Jembernya belum pulang. Ya masih mau pulang cepat. Ya. Masih main ke Pantai Indah Layur. Beli sostelnya Mbak Tepo. Ya, sana ke bapak, ibumu ditinggal ya. Ada ke sana juga kan? Ya, wes ibumu ditinggal. Anak wedok-wedok ya ke bapak. Belum cowok. Katanya bojoku 6 jam ya, Mbak. Perjalanannya. Belum. 6 jam. 12, Mbak. 12 jam. Soalnya katanya kan pojok ya, Jember pojok wetan gitu ya. Iya. Ngelewati Surabaya berarti ya. Ya dari sini ke Surabaya, Surabaya ke Jember sama. Iya. Soalnya aku tanya bojoku Pak, ana wong Jember Pak kula. Jember waduh karepmu dhewe kula dingotenke. Durung liwati Surabaya barang ngono. Dari sini ke Surabaya. Berarti 12 jam. Jarine bojoku 6 jam. Tapi kalau ikut patasnya enggak sampai 12 Ya. jam. Jauh, Mbak, marahnya. Aku juga tahu sampai badan rasanya yang naik bis tuh. Iya. Ya, pegel semua toh, Mbak. Kalau numpak mobil ya penak sambil tidur-tidur. Enggak punya mobil, Mbak. Ngebis. Iya. Enggak apa-apa, Mbak. Belum punya kok. Ini aja ke sini sepeda 1 berempat. Iya. Rasanya piye, Mbak? Aduh, enggak tahu. Ya. Ya karena kan itu didesak yang barusan yang besar itu kan. 4 kok. Wow, keren sampai. Ada sepupunya tapi kerja. Bisanya nanti siang. Iya. Sampean keren berarti. Kene Jember no Pak sepeda motor. Enggak yang dari rumah, Pak. Yang dari rumah sini, rumah mertua ke sini pakai sepeda. Kalau yang dari rumah Jember ya pakai ngebis. Ngebis. Ya rumahnya mana toh mertuanya? Jolo Tunduk. Lasem. Oh, Lasem. Lasemnya mana? Daerah mana? Sendang Coyo. Oh, Sendang Coyo. Munggah. Rene mbah. Sana bahkan paling Sendang Coyo. Naik ke Sendang Coyo. mbok enak iki.
Bisa saus juga. Saus tak bisa, enggak. Kemarin apa gak dimakan? Gak bisa. Pakai ini aja. Putihan. Ya. Berarti senang putihan. Ini kemarin sausnya gak dianu sampai rumah. Orang itu nih. Adanya orang itu lho gak nombakin lho. Enggak, maksudnya banine tekan kene. Tapi Biasanya kan andek rono. tapi cicek ae kok. Laute ya. Saya gak gelem. Makasih ya, Mbak. Ya, Ya. udah Bu. Monggo, monggo. Satu konten ya, Kak? Mlebu YouTube nggak, Kak? Edisinya masih jualan di Pantai nonton ini dapat pelanggan dari Pancur jauh-jauh ke Pantai Indah Layur, Pancur jauh-jauh ke Pantai Indah Layur, belinya sostanya Mbak Kepo. Ya, bocahnya malah delik. Cek ya, Kak. Ayo dok, gagen dok. Dok. Bayu ini apa, Mbak? Iku. Tunggu motor ndek, Bang. Apa? Tambah lagi Pak 5.000.